Ndang jenenge Lali. Abeh deh, Kong. Ndak anti ukene sisan. Nah, cocok sak kebake, Kong. Tirung tir telaga dok pius ta. Ayo. Ayo. Ojong guyu. Ri ketinggalan nang omah. Kabeh? Iya. Ya ape. Apa to? Gula jenani Budi? Bedange kok ning ngendi cah kene iki. Iki duwa gedhe. Kowe kemaju kemunduran. Maju neh. Ngendi, Kong? Kirian, Kong. Yo kene. Lagi jam tengah 11. Oh iya, apa ya? Nggih. Ora apa-apa. Ora ngganggu jam. Sore. Butuh nggo golek pangan iki. Sore golek jam. Yo wis cocok, Kong. Ono dan. Aku jane ngesering lawas ku tetep mepeke kan tetep nyepuhke ta. Wilayah iki samping kon kayu. Kayu ngalah di sepatu. Orang
apa waret, luwe apa waret. Ngarep. Awas mo nang gedeng. Wis senengane lah. Negarane nek Wah, aku ngelin terakhir trik kau. Wah, itu lek kok. Jalan. Jalan sing ngono jalane. Letuk. Bik, kayu ini ngono ke lu? Rapopo toh? Tapi bisa ditutup. Entek kok. Entek kayu ini.